Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi in syaa'a ja'ala laka khairam min dzalika jannatin tajri min tahtihal anharu wa ja'al laka qusura. Bal kadzdzabu bis saa'ati wa a'tadna liman kadzdzaba bis saa'ati sa'ira. Tabaraka maha berkah. Taka saro tegese akeh banget apa khairu wa apa kaapiane Allah. Allah iku sinten alladzi rupane zat. Insya sing nalikane ngersakno sapa Allah taala, ja'ala moko gawe sapa Allah laka kedhi sira Muhammad khairan ing barang sing luwih apik min dzalika dibanding sing dikarepno kufar, dibanding sing dikarepno wong kafir. Ailadi tegese perkara kaluhu kang ucapno sapa wong kafir hu ing ma minal kanji saking kowe iku duwe gedung wal bustani lan perkebunan. Allah iku zat sing setiap saat ngekeki kowe Muhammad barang sing luwih apik rupane jannatin iku pira-pira swarga atau pertamanan tajri kang lumaku min tahtiya sang ngisori jannah palan baru pira-pira sungai di dunya ing dalem dunya li anaku krana satene Allah taala iku sa'a iku ngersakno sapa Allah ayu tiyahu ing to maringi sapa Allah ing nabi ya hayo ing jannat tapi fil akhirati ing dalem akhirat wayat alan gawe sapa Allah taala bil jasmi kelan jazm waya al laka maring sira Muhammad kusuron ing pira-pira gedung enten kana. Wa fi qira'atin ing siji qira'ah biro iklan rofa waya al laka kusuro. Istinafan hale dadi istinaf. Bal kadzabu balik mendustakan sapa kufar bisa ati kelan anane kiamat, ail kiamat iki tegese kiamat. Wa tadnalan nyediakno ingsun. Liman kedhi wong kadzaba kang mendustakan sapa man bisa ati kelan kiamat tak sediakno sairon ing neraka sing banget bakare naron tegese geni musak arotan kang banget napa melelehkannya banget oleh ngobong mustad datan tegese banget idza ra'athum nalikane ngerti apa narhum ing kufar ketika nar iku ndelok kufar iki kados dianggep diakal min makanin sang panggonan baidin kang adoh sami mongko padha krungu sapa kufar laham maring nar tahuyun ing swara sing gemuruh. Gulyanan atau hilyanan tegese umum banget kal hodbani kok dene banget emosine. Ida gulyan alikane napa gemuruh apa sok dirudadane wong menawa hodopi saking muring-muring. Wa zafiran lan swara sing banter sing gak enak jenenge zafir. Banter ra enak jenenge zafir. Sotan tegese swara sadidan kang banget. Ausima utaghayudi utawa maknane teng rungokno muring-muringen neraka maknane ru'yatu tegese delok ning ikilah taghayud wa ilmu lan ngerti ning taghayud maksude yo ngerti neraka kaya ngerti emosine neraka wa idza qulan nalikane den tumibakno sapa kufar minha saking nar makanan ing tempat doyikon kang rupek dikon doyikon bitasdidi lan tasdid doyikon wa tafi lantas takfir doyikon bi ayu doyako gambar asna den paringi rupek sapa alihi ngatasé makan wa minha tadau minha ku halu makanan dadi hal sing lafat makanan di annahu karena sak temne iki fil asli dan asline sifatun dadi sifat lagu kedhe lafat makanan mukarronina tur den duwi kabeh den napa cancang kabeh musaffatin tegese den blenggu kabeh fatkurinat teman-teman den blenggokno jumiat tegese den blenggokno apa izin tangane wong ila anaki maring bojone wong kados yang nang penjara tangane dakok ndure bulu di cancang fil ahlal ing dalam biro-biro tali wa tasdidu te tasdid li takdiri krana ati blenggu bahasa mukarronin dibelenggu ndi wae semua sisi awake dibelenggu pun wae ra enak mlebu neraka ora enak ngene rasa mlebu wis ora enak sekarwan ra enak kok dilebon pokoke jenengan ngaji mbek kula kudu tambah seneng mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula nak ngaji sederhana iki, artosipun ngeten, niki rungokno tenan. Ben roh rasane dadi wong alim ngono. Ngeten teman. Sampeyan nak bayangno Quran hadis iki bayangno ning hukum sosial. Mungkin terus sampeyan sesuai untuk barokah Sayyidina Ali, terus ngeten misalnya. Sampeyan di Jakarta enggak ada sanak, enggak ada kadang, enggak ada keluarga. Kemudian ada orang yang menunjukkan jalan arah Bandara Soekarno-Hatta itu ke sana, jalan yang benar itu ke sana. Dan orang itu tidak minta upah. Kamu jangan ke timur, nanti bahaya. Di situ banyak begal, banyak masalah. Jika Anda terus menuju bandara, terus ternyata itu benar.
Dan ke timur memang betul bahaya, ada begal, ada apa. Tentu kalau kamu egois ya sudah pergi saja. Tapi kalau Anda ada egois, akan mensifati betapa baiknya orang ini karena sudah menunjukkan apa? Jalan. Dan itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita diberitahu arah jalan neraka itu begini, arah surga itu begini. Makanya saya ketika baca hadis Miftahul Jannah la ilaha illallah kula nangis. Nangis saya adalah kuncine swarga iku mek Kanjeng Nabi didudohno. Kuncine neraka ora. Lha kok ora dikuncine mlebu barang lha opo? Jadi ini bagus, berita bagus kita ini tidak megang kuncinya neraka. Dua sama dua era kode kulo ora roh. Tapi ini berita baik kan, kita kuncinya surga dikasih tahu. Kuncinya neraka. Bahkan pintu surga kita dikasih tahu jumlahnya 8. Bagi orang yang wudhu saat baca ini silakan masuk dari pintu mana saja. Yang tukang poso lewat Babir Royan, khusus orang puasa ini. Itu banyak sekali. Jadi kuncinya kita dikasih, jalannya juga dikasih. Kita tidak pernah diberitahu kunci apa. Lha ora kunci ini kok mlebu barang iki. Lapo. Tapi ana sing cangkem elek. Oh, mergo bukaan kabeh. Tapi ra usah pintu. Wah, ya perkara. Oh, kok pesimis. Jadi ora iku bukaan, on time bukaan tapi ora usah napa? Pintu. Ora usah kunci. Lah ya sampeyan ya ora usah kunci mergo ora usah apa? Pintu. Wah, nek iki yo bludas-bludus. Tapi paling enggak kan carane mlebu neraka iku kita ora ana carane kan karena enggak diberitahu Kanjeng Nabi. Tapi cara mlebu swarga dikasih tahu. Gampang. Nabi nak cara mlebu swarga itu gampang. Sama tak dudono hadis sahih itu gampang banget. Rohima anfun summa rohima anfun summa rohima anfun. Oh dasar wong elek wong Arab pun andarane sing dinyek kok irung. Wong si celaka, wong sinten ya Rasulullah, orang yang menemukan salah satu bapak ibunya atau keduanya. Kemudian orang itu tidak masuk nopo swarga. Jadi aneh. Dia tanggo yatim nang swarga ya aneh. Di bapak ibu atau salah siji orang bu swarga. Aneh. Karena ini kesempatan tiket kita ke surga. Nyabari judise ibu, ambil salah paham wong tua itu swarga. Jadi gampang untuk masuk swarga. Masalah yatim ngedawe Nabi ana wa kafilul yatim kahate ini berjanda. Saya dan yang rumah kafil ini. Anak yatim kahate ini napa? Jadi sekian cara. Oh nak ra iso kabeh turu. Ini cara terakhir. Dene hati sopan. Nak ra iso kabeh dari Imam Ghazali sebenarnya ibadah zaman akhir itu paling apik itu turu. Ketika Nabi ditanya, kalau saya tidak bisa berbuat baik, tuh ini dal hajatil malhuf. Pokoknya wong sing butuh tulung kuwi. Nak mboten saged kula dhewe melarat. Terakhir Nabi dawuh takufu syarra ka'anin nas fa inna hasadaqatun minka ala nafsik. Sementing ge nyalai wong. Jadi Imam Ghazali ora nyalai wong ya turu melek ngrasani komentar turu. Mane kula nanti cerita bolak-balik ana wali tukang tahajud, tukang ibadah bareng takok pangeran Gusti kula swargane mek sapa jebule didudono wong tukang turu. Karena gurune iku diniati ben berbuat macam-macam turu. Tapi akhirnya yang ninggal kewajiban, waya anak bojone butuh nafkah kok. Ya perkara. Tapi Sofyan Ats-Tsauri ngendikan, nak ana polisi kok turu. Riyen polisi ku wis nakal niki cerita riyen. Saiki ya rondo ya ana sing akal sing ora mulai riyen macam-macam. Saroti nak terjemahane polisi syurta. Nak ana polisi turu dolim, kok mbok gugah, iku sing gugah kena karak. Mergo nak melek mari polahe akeh. Iku dari sekarang itu iku nak ana syurta iku polisi askar. Iku nakal-nakal iku nak turu mbok gugah, iku ora oleh perkarane. Gara-gara Sofyan Ats-Tsauri mangkel dibantah turune wong alim ku ibadah. Terus ana ulama sing luwih nakal. Wah, turune wong dolim ya ibadah. Lah piye kok ibadah? Ya dene ra dolim bedak turu iku. Mane ben turu wae. Lah ibadah kan loro kan? Nglakoni perintah ninggal lelek. Lah wong dolim ninggal lelek bedak. Mane kena ngrasa dolim ibadah ya turu wae. Karena dengan turu enggak berbuat dolim. Lalu akeh wong turu iki ketemu Nabi, kesaran ibadah paling hebat nopo? Turu. Lalu turu dikon donga. Allah bismika wa tu jambi wa bismika nopo arfa kon donga. Sampeyan apa donga turu? Kesunatane turu napa mawon? Wudu. Pirang nggih?
terus miring gaya wong mati. Pirang nggih? Go turu niku sakral. Terus donga. Nah, donga sing paling sempurna ngene iki. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbul kulli syai'al habbi wa nawa munazilat tawrati wal injil wal qur'an. A'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhudun bi nasiyatiha. Ya apal nara apal ya. Antal awalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai' wa antal dhahiru falaysa dunaka syai' wa antal ba'dinu falaysa fawqaka syai'. Terus ibdi anatin wa akhrina minal faqr. Terus maca ayat kursi. Itu nak sekali mati syahid. Saya dulu itu sebelum usul ya janggal. Kenapa Nabi sering ngendikan resep nawang turu? Terus kalau mati itu mati syahid. Orang yang mau tidur baca ayat kursi mati syahid. Baca muawwidzatain mati syahid. Dulu saya itu janggal. Sekarang saya percaya. Karena satu-satunya pencegahan kriminal kita adalah saat kita tidur. Sing darani itu ada mesti loro. Nglakoni perintah ninggal maksiat. Ini ninggal maksiat itu paling efektif. Ayo ke melek ada ngrasani wong. Ora mbok rasani wong liwat elek wong elek. Dadi nara mripate ya atine. Bujum liwat elek wong wong bujum ngene. Lha melek wis repot. Ora wong ayu syahwat ya dosa. Ora wong elek ngenyek. Selama ini kiai-kiai kan dari wong ayu dari wedi syahwat. Terus wong elek ya ora kalah dosa, ngenyek wong krongos ya dosa. Berarti ora wong ayu wong elek dosane akeh ndi? Bapak cara kula, nek wong ayu dosane syahwat, nek wong elek dosane ngenyek. Kenal wong sugih toma, kenal wong melek minjak. Paham? Rawan. Jadi melek itu maksiat ya. Mulane turu ibadah. Sekali ke bener turu, nak mati nopo. Syahid. Kalau saat ini kenapa Nabi itu kalau turu ngipi wahyu. Ulama nak ngipi ketemu Nabi man ro'ani fil manam faqat ro'ani haqqan. Kok turu efektif tenan. Ya tirune turu kan gak ngono mangan wareg, glegoken turu. Itu gak islamik blas. Kok iso turu golek mie ayam ben wareg nak marek. Iso turu. Wah, itu semarkai nang. Saya itu kalau sholat sama mau tidur, doa saya masih panjang kalau mau tidur. Karena tanggap turu persiapan mati. Jadi kalau nanti apal dungo turu sing model pun kalau apa? Saya paham gitu. Terus ini ben sampean ngerti. Terus zaman akhir itu sok ben Dewi Imam Ghazali ana walawal zaman turuwe termasuk ibadah. Kokina layak manu jalis jalisah. Tiap wong jagungan mesti ana dosane. Dosa itu macam-macam, paling populer yang ngerasani. Dosa paling populer hibah ngerasani. Nah, sing ngerasani itu yo, sing ngrungokno ya dosa. Ngerasani kok repot. Sing ngerasani dosa, sing ngrungokno dosa. Aku penikmat ngerasani. Iya repot. Tapi ngerasani yo ora iso dilangi, iku apik. Jadi kalau nanti mau tentang kitab-kitab wali, Tabaqatul Auliya. Pokoke pangeran nanti kersa iku barno, aja bantah. Hukumnya rungokno tapi sunahe bareng. Misalnya ngeten. Ana lonte utawa maling iku ada dirasan-rasanan. Rasane tetep dosa. Tapi umpama ana wong kok gak lonte gak ana sing ngrasani, maling ora ana ngrasani ora ana jerah. Dadi ya sapike wong demenan ya ana sing ngrasani ben jatuh. Tapi ngrasani ya tetep dosa. Tapi ora ana ngrasani ya repot. Kok wong saleh mbek wong dolim ora ana gosipe lho piye. Melanjare. Wong ora usah dadi pangeran barno, ana pangeran kersane ku barno wae. Artinya begini ya. Allah kan ngancam wong sing berbuat elek, misalnya taruh saja selingkuh atau maling atau oplosan. Itu mesti untuk lahum fit dunya khizyun ning dunyane ya ino. Inane mati ini dicibir orang. Wah mati pas oplosan, pas zina, mati pas gini-gini. Harus dicaci maki supaya jadi khizyun, jadi kehinaan. Tapi mencaci maki juga haram. Tapi kira sama elok sing lakoni saja. Dadi kiai ku gue ora roh tapi ya roh. Repot kok. Paham nih kalau maksud? Sama itu juga unggalin dirasani. Itu juga harus setuju biar jadi hukuman dia. Anak manusia jadi jerani. Saya kira sama melok-melok. Tapi ya Gus, ya biasa malah jadi pangeran rasa malah ada keputusan bareng. Nah ini yang beda nih kulo mbek jenengan, beda nih manusia mbek pangeran ngoten. Jadi kalau nanti mau tentang kitab wali, pangeran kadung pinter, rasa mbok tiru. Jadi sumur itu nak gede, peceraiannya gede. Peceraian itu mampu. Cara mriki namanya Jomberan. Tapi pangeran iso ngelola pecerai. Ditanduri mawar ya wangi, ditanduri serai ya wangi. Padahal pecerai.
Engko iwak ning ngono kuman ngono ya subur. Dikeki welut ya dipangan yo enak. Ditanduri wit serai mawar yo tetep wangi. Nek manusa ora iso barang elek dikelola apik apa keran? Iso. Dari itu dadi rabu. Nane wong diharamno mangan tae. Tae manusa, tae rugen dipangan haram. Tapi pangeran iso ngelola dipangan pitik terus disembelih halal. Wis ngono tok diumpet. Lah mangan daging pitik ku kok daging materine. Tae kan. Umpama materi dadekno haram pitik ra iwak pitik. Ora ulama darani iwak pitik. Lha iku contoh pintere pangeran. Jadi yo ngaramno tae, tapi kok nek pengen ngalalo dipangan pitik terus pitike dipangan to. Wo. Nah kalau nanti tanggal 3, hukumnya mangan set itu piye? Misalnya ono teknologi set itu gizinya akeh hukumnya piye? Ya haram. Ya supaya halal piye? Ya makan oleh terus makan. Iku wis padha wae mangan set. Lah carane pecaran suci piye gampang tanduri wit serai, tanduri opo. Kok serene ya ora nasis ono ulama sing darani nek ditandur ning peceraian itu serene najis ono darani ulama kabeh. Lah ya malane dari Abu Nu'aim al-Asbahani itu geman niru pangeran. Pangeran kadung pinter barang elek iso dikelola dadi apik. Lah kowe ora pinter iki elek iki apik nek pangeran. Lha iku maknane khairihi wa syarrihi inna wa ala apik kok pangeran. Tapi pangeran iso ngelola barang elek iso dikelola dadi apik. Ku pangeran. Aku ora iso. Paham ya mlane iman iso khairihi wa syarrihi. Minamu. Jadi ini prospek yang lebih swarga ya kita ora roh kuncine neraka tapi roh kuncine swarga. Tapi orang mau sih man. Pancen ora ono lingin tuh nek bukaan terbuka. Ya repot. Tapi kalau jamin yang momen bun rokok niku gampang. Napa liwate niku gampang. Mun ngandel kula. Terus sebagian riwayat ngendikane fa innan nar lam takul athara sujud. Neraka mletene ngono iku ora bakal mangan bekate napa sujud. Dan itu ada ulama yang menafsirkan sujud itu sebenarnya mlebu neraka lalu bathukmu ora bakal kobong. Kira ora takok carane ngelola pangeran piye wong neraka kok awake kabeh kobong bathuke ora kobong tenanan kok takok. Nak takok kok pangeran jawab kita praktekno. Malah repot, kira ora takok. Paham ya ora napa? Takok. Ya tunggale ana wong kok saged, Gus. Teng neraka niku wong kejet-kejet kok eling pangeran. Kulo ki nate dibantah tiyang. Maksudnya kan wonten tiyang ning neraka wis koyo ngono larane cek niyahanan yamanan kok saged dalam keadaan sakit kok iso wiridan yahanan yamanan. Iki kulo jawab, mestine ki yo janggal wong panase neraka ngono kok ora mati. Kalau nuruti janggal kita juga janggal. Kenapa sepanas itu kok tidak mati? Lah nek kowe wali tenan, ki ora rasane dadi wali. Ki nek wali tenan ya padha kuwi janggal mek urip mung saiki. Wong ora melok nyawa, ora melok ngatur kok iso urip. Sebab apa kok urip ta? Sebab diparingi urip ora iso, sebab kulo di nyawa nyawane sapa? Wong ora melok gawe ngaku duwe, tuku kapan? Lha ya duwe ku syaratnya kan untuk hibah atau jual beli. Nek kowe untuk hibah kok pengiran kapan kamu untuk lisensi nak berhak ngaku nyawamu? Jual beli kapan Anda belinya? Kok kowe jujur de nyawa sebab piye? Ora harus ngerti-ngerti urip. Padha aku yo ngerti-ngerti kan bun rokok yo ora ro. Padha ora ro. Mulane la haula wala quwata illa billah. Mulane wong sing sadar zaman ning dunya iku bergantung Allah sebenarnya ora bakal neraka. Mergo la haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil arsy. Dadi wong sing lafal la ilaha illallah padha karo nggawa gudange aras. Logikane gampang. Zaman ning dunya wong sing lafadzno iku berarti wis ora rasa di kekuatan orang duwe kekuatan urip ora di kekuatan go mati. Kulo lah kepen mati ora iso tak ngono. Omongane wong goblok kok coba tiru. Wah nek bar mangan turu ku gampang. Nah gampang ayo turu saiki. Detik ini juga iso. Ora iso. Lho gampang gak kulo ngangkat HP ya gampang, angkat aduno. Nak turu ini gampang bicarane. Asen ki turu saiki. Jenenge gampang kan setiap saat bisa nopo dilakukan. Nah, ternyata manusia ya iso. Iku wong alim, wong paling sadar dari awal la haula wala quwata illa billah. Ane tambah nak wiridan sing tenanan. Aja jumlah tok sing akeh. Lah nak
La haula wala quwata illa billah kanjun min kundil arsi berarti gak manggon neraka. Mosok gedung miaras manggon apa? Neraka. Berarti ini poin lagi betapa gampangnya masuk swarga. Kuncine wis duwe, gudange wis duwe. Penak mun. Dadi ana kon menak malaikat Malik, "Hen mlebu neraka, delok kuncimu." Lho niki kunci swarga, udah bisa, saya ada. Oh, iki ora usah kunci kan. Wah, ya repot. Wah, iki ora usah apa? Kunci. Iki nek kon mlebu neraka kan tak warai. Malaikat Malik kula boten-boten apa? Kuncine. Dadi boten saged mlebu neraka. Kula namung butuh kunci swarga. Di malaikat Malik pinter iki ora usah kunci. Lek kon rokok nak rawang dolim kok ada wis emosi terus dijupuk. Dadi napa neraka niku gak ada api-api sing siap njupuk wong kafir. Napa istilah intoliku ila dinding di salati syu'ab la dzalili wa la yuhni minal lahab innaha tarmi bi syararin kal qasar ka'annahu jimalatun sufur. Dadi malaikat iku apa neraka iku duwe pijaran-pijaran api sing saking emosine lepas sangka iduke dadi bus munggah. Iku sampeyan golek wong kafir. Alhamdulillah barokah kalimat tauhid kita ora termasuk wong sing diburu napa neraka. Alhamdulillah lah ora duwe napa pun. Tapi masalahnya mesti liwat. Lah liwat tak sampean liwat siratal mustaqim, lha apa liwat barang umat Nabi sing mboten nate dukun, sing ra nganti khayal niku sampeyan mlebu swargane miber, dadi gak usah ngliwati napa. Jadi ada 70.000 umat Nabi, waduh 70.000 sakniki pun sithik. Dari sekian miliar umat Nabi itu kan ada 70 alfan min ummati yadkhuluna al-jannah bi ghairi hisab. Niku ngliwati neraka kalbarkil khotib dan Nabi koyo kilat. Nah niku hum layak tahun sing ora tau pokoke kuncine sing ora tau dukun. Yo ora tau tatoyur misale keceblokan napa jenenge cicak. Wah berarti apa musibah. Oh iku neraka, ora oleh tatoyur. Wes pokoke nek keceblokan cicak, oh gak lincah cicak. Oh cicak setruk ceblok dhewe. Oh, tadi aku lagi balik bar ngaji malah dijajal pangeran keceblokan cicak. Ya kadang ya kula nggih manusa kadang kok bener omongan Jawa. Tapi sesuk bojoku sering tak omong, cicak hati-hati. Kan ceblok berarti mboten apa? Paham ya, mulai saiki nek ana cicak ceblok anggap ae cicak mboten apa? Hati-hati. Kalau cicak lara setruk dadi spontan. Mergo sekali tato jero ora bakal mlebu swarga biwiri napa? Cicak. Sampai lunga ae. Nek gitu mergo ora duwe dhuwit malah apik aja kok perkara ora cicak ceblok terus ora sida napa? Lah pangeran duwe seneng. Nek ora sida lunga boten gak dhuwit malah gampang. Malah apa? Tapi nek mergo ana cicak ceblok hum layak tahun wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Terus niku tiyang-tiyang sing swarga itu. Ketika ulama muga-muga 70.000 niku boten adat permanen tapi saking banyaknya jumlah itu. Jadi kemungkinan kita masuk itu tinggi sekali. Sangat-sangat tinggi. Zaman akhir mun belum ngaji mun kondang. Karena dene swarga niku kurang penduduk terus niku peluang kita masuk. Klirune swarga mesti tok karo kula. Mesti tok klirune swarga. Ketika neraka dipenuhi kalian pangeran diisi makhluk-makhluk mulai manusa ditakoki pangeran. Ya manaqulu li jahannam halim talati. He neraka kowe jek nggon. Fataqulu hal min basin. Ditambahi nggih purun. Lah swarga kok anggere wis rada cukup ditakoki pangeran pun Gusti iku sing perkara niku sing cara swarga kena dinego niku. Neraka iku wis wong akeh lan takoki pangeran iku jek tambah. Swarga lagi sithik lah semuni. Cukup. Piye swarga kok ngono karepku kan tak. Karepku diwalik kan lho maksude. Neraka nek ditakoki muni apa? Cukup, nek swarga muni. Kurang, tapi ra iso terdiri semua. Ya tapi nek wong mukmin insyaallah dituruti pangeran proposalnya dituruti. Tapi jelas nanase pangeran ya manaku di jahannam halim talati wa taqulu hal min mazid. Di hari ketika neraka tak takoki halim talati neraka wis dok wa taqulu hal min mazid. Kalau siap nopo ditambah. Ketoke kok gak pek-pek neraka. Nang pek nang wis ngoten. Ora iso. Swarga. Akhirnya swarga kurang penduduk.
Bareng kurang penduduk awake pangeran digawekno makhluk anyar sing ngebeki swarga. Sajane usul kita kan ya sing neraka-neraka iku ditentasi ya. Tapi insya Allah kita orang alami ini. Mergi ngeten iki tak terangno hati sok ndak se ekstrem itu. Keliru aduh. Kalau kiai menerangkan kayak saya itu keliru. Enggak se ekstrem itu. Ketika Nabi ngendikan akhir ba'tan nar. Nanti yang di neraka itu dimasukkan surga itu berapa? Mingkuli alfin wahidun. Pokoknya setiap 1000 orang itu satu yang menjadi ahli jannah. Jadi 1 banding 1000. Ketika sahabat pesimis, kalau gitu kita ini berat ya Rasulullah masuk swarga. Terus Nabi ngendikan, kamu jangan bilang demikian. Allah di makhluk sing liyane kuwe yaiku Ya'juj wa Ma'juj, bekecil macam-macam. Jadi 1 banding 1000 itu tidak hanya kita dan manusia, tapi nglebono Ya'juj. Padahal jumlahnya miliaran ya. Jadi kuwe itu ben berebut swarga itu saingannya Ya'juj Ma'juj sing ora bakal saleh. Jadi enteng kan saingan wong-wong. Jadi bagus lah. Ini masa depan kita masih bagus lah masih. Jadi makanya ini penting ngaji ulama. Jadi enggak se ekstrim itu, enggak 1 banding 1000 manusia itu repot karena mereka potensi saleh kan. Ternyata persaingan kita mbek napa? Ya'juj Ma'juj Azazil itu jarang kiai Jawa kecil bahasa Arab napa? Azazil. Jadi wadin menwaro di sarang tim Azazil itu kecil. Padahal Ya'juj Ma'juj itu miliaran. Juga tembudi sana kira roh, miliaran jumlah Ya'juj. Hatta idza futihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabi. Paham itu terus gampang insyaallah swarga niku gampang. Nek mantep mawon, yakin lah. Istafus kana bahwa la ilaha illallah maqala la ilaha illallah mukhlishan fi qalbi dakhalal. Wa idza ulqu minha makanan tayyiqam muqarranina da'u hunalika subura. Da'u moko bengok-bengok sapa ahlun nar hunalika ing dalem kono-kono panggonan suburon kelawan donga sing ndadekno kerusakan itu. Halakan dadi donga dik niku ngalami kerusakan. Payu kalu moko den ucapno lahum ketiku para pengene latatul yo. Latat ojo Bona jenengan anut kula mawon iki. Kula nu percaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora bakal bodho. Senajan to dawuhe kadang ora masuk akal, pokoke iman mawon. Lah neraka panase ngono, dadi ini teng hadis sahih. Saya pastikan hadis ini sahih. Neraka panase ngono, Nabi ku crito betapa panase neraka. Ternyata Nabi ngendikane gampang. Fattakun nar walau bisik kitam rotin. Wa illa fa bi kalimatin thayyibah. Wis neraka ku gampang. Lawanan mbek sedekah senajan to sak separone Kur. Jadi itu Nabi ngendikan pas nyeritaan neraka. Fattakun nar walau bisik kita merotin. Jadi ternyata neraka sing liyare kono iku mudah dilawan dengan sedekah. Perkarane ora salah jalur. Mun rumono iki, kula nu mun mikir suwi iki masalah iki. Kula analogikno. Saya misalnya tukang sulap, iki rumono utawa ora tukang sulap. Aku itu gawe boto, ya rumah orang tenan gawe boto, jebong boto panas banget. Ngerti sama jebong boto? Panas banget. Kira-kira roken jebong nopo mateng. Enggak ini rumah orang tenan boten. Kemudian roken enggak bisa bayangkan, nah aku kecemplung ning jebong boto mesti mati. Dan dia bayangno dikasih air banyak pun enggak mati. Saking gedene jebong boto di gamane disiram banyu sak tong rontong tidak napa mati. Kowe goblok tak berpikir ngono dari dinali. Kuncinya masuk ndak ini kan karena kita di jalur itu apa ndak? Misalnya jogong foto karena diisi bro, mungkin nggak jogong foto pirang meter persegi. Enggak misalnya. Konten 10 meter persegi. Pinten? 4 nggih. Mboten jauh misalnya 5 meter persegi. 5 meter persegi. Kita potensi kecemplung itu satu karena di jalur itu. Sekali tidak di jalur itu kan tidak ada ketakutan itu. Nah, orang yang sedekah sing salut perintah pangeran itu sudah ada di jalur situ. Jadi dia tidak perlu khawatir kecemplung, tidak di jalur situ. Khawatir kecemplung kan dia di jalur itu, sekali tidak di jalur itu. Jadi ojo oleh mikir mosok kurma separuh iso mateni neraka goblok nek mikir ngono ya ora mungkin kurma separuh mateni. Wong nek wis seneng sedekah, artine sing jalure pangeran berarti enggak di jalur kejatuhan mau paham sih kalau maksud. Jadi saat saya kalau pikir suwi maknane Nabi
Neraka lawanan mbek sujud. Kowe sujud ning api ya tetep panas, tapi kowe sekali sujud artinya enggak di jalur itu, enggak di lintasan itu. Jadi kena wedi kecemplung ning jobong ya aja parek-parek kono. Kok malah jagongan ning kono. Lah jagongan iku sing mari wa kuntum ala safa hufratim sing mari ala safa jurufin haren ya arek panharofi. Wis ngerti neraka jagongane ngae engko delok. Dari berpengalaman. Maksudnya neraka itu gampang, lawan dengan kamu jangan di jalur situ, yaitu ihdinas siratal. Saat kamu tambah di siratal mustaqim, tambah menjauhi jalur yang mengarah ke neraka. Paham tidak? Paham ya? Lah termasuk ngaji itu jalurnya gak jalur neraka. Mulane mantep ae ngaji wis gak jalur neraka, man salakatori kon yalta misufil man sahalallahu lahu tariqan ilal. Kene linge wis bener. Lah soal niat dari bojo bareng gumbo di sepuro ngono ae bangsa niat ra bener-bener di sepuro. Tapi bener. Jadi melawan neraka itu paling efektif ngendikane Nabi, kamu jangan di jalur situ. Ojo kok bayangno neraka kok dipateni ambek sakrat pun mau ora iso. Maksudnya yang penting gak ning jalure. Lah selama ini kita malah tertarik di jalur neraka. Jalur neraka itu mudah dilalui, mudah dihindari. Fatakun nar walau bisik kita murmate kowe nek wis sedekah, nek wis seneng apik, berarti Anda menghindari jalur. Wong ngendikane Nabi ketika sedekah dikekno ning wong miskin, ngendikane Nabi. Sedurunge tumiba ning fakir miskin wis tumiba ning Allah, terus di rumah Allah nganti gedene kaya gunung Uhud. Kemudian dikenang dadi amalem nganti tok akhir. Iku ya mungkin perkarane jobong geni iki mau, rumakno nggih, jobong geni iki mau dikelola mbek wong. Terus wong iki nentokno di sing dilebokno mbek ora. Lah kuncine piye? Ya kuncine kanut panduan wong iki cung kena aja parek-parek kene, aja parek-parek kene, berarti gak mlebu neraka. Nah, neraka itu dikelola pangeran. Nah, pangeran sering ngendikan kowe aja parek-parek ning kene, nek dolan aja parek-parek kene, berarti kita dijauhkan dari neraka. Lalu orang wong cerita neraka, wah neraka panase 70.000 panase geni. Dunia semua macam-macam. Sayyidina Ali liwat dipisoi, wailah jancuk wong, berarti kiai kok jancuke ngono. Nyifatin neraka kok serune ngono. Atak jizuan wasi makhlukin mislah. Watan sal khaliqan. Cek goblok iki, lha opo kok nyifatin neraka serune ngono. Sifati wae sing ngelola neraka rupane Allah. Engko kowe gak ning kono, ana pangeran gak ning kono. Cek seneng ambek bakat neraka. Ora bakat sing gawe neraka. Artine ngene lho, kowe nyifati neraka dahsyat iku gunane apa? Neraka iku musakharah, neraka iku makhluk sing diatur. Di mana sing ngatur Allah Subhanahu wa taala gawe aturan wong nek wis lomo iku waduh kon neraka, wong nek sujud. Tuh. Dadi kira usah nyifati serune. Jadi saya kalau jobong boto, kowe ora pengen ra kobong, ra kecemplung ya ora usah parek-parek kono. Aja malah nyifatu. Apine panas, iki kekuatan panas sekian hari. Bahan bakar iki amen kok tiliki wae ya kepleset suwe. Ora usah inceng nek paham ya. Wis tinggal ngono wae. Mulane dulani ala amalin yuqarribuni minal jannah wa yubaiduni. Maksudnya nek neraka wis bahaya didoyo aja dienggo delok. Delokan, lha iku seneng delok neraka iku. Paham gitu, terus sampai nak sujud anggap baik lewat jalur non rokok. Maksud aku berarti jalurin non rokok. Boleh ilmu di jalurin non rokok. Gampang kan? Saya boleh swarga itu gampang. Di agama itu gampang buat rokok. Jadi 1:1000 itu termasuk melebokno Ya'juj Ma'juj. Dan kok Ya'juj Ma'juj ini populasinya tinggi sekali. Itu nak nganti do kabeh repot gitu karena nanti perbandingannya wah repot do kabeh kan perbandingannya tambah kecil. Itu muga-muga ya masjid itu tambah wakil terus gede jadi neraka cepet beb. Nanti akeh lah tapi cili-cili yo repot. Padahal ya masjid jarine nopo gede-gede. Pemenang jenenge dajal jarine kupinge kena go turu-turukan. Waduh gede banget. Mohon wae jenengan ngandel kula dadi riyen Kanjeng Nabi sering ditangani sahabat dilani ala amalin yuqarribuni minal jannah wa yubaiduni minan nar. Tapi yang disebut halal kecil termasuk imatatul azani tore misalnya barang ri
ganggu ning dalam sampean singkirno, sesuatu yang ganggu orang mukmin sampean singkirno niku pun dadekno mlebu napa swarga. Jadi gampang. Jadi wonten teng ngene hadis sahih iku ana wong lanang wis swarga gak diamal apa-apa, mondene utawa ana wit rubuh ning dalam terus diketok disingkirno ben wong mukmin iso liwat. Niku dadekno mlebu napa swarga. Wonten tiyang setengah nakal ana asu ngeleti nek ngerti lesu bareng diombeni mlebu napa swarga. Tapi agama ora iso mbok mafhum, ya mau. Nek kok mafhum, ngomeni asu sitok gajarane ngono nak ngrumat 100. Mulane agama ku ya repot. Ora dimafhum dadi goblok. Dimafhum ora kok hadis iku sokeh lho, wong ngrumat asu sitok mlebu swarga iso sokeh. Tapi aja mbok mafhum. Kalau satu saja bisa surga, apalagi. Yo tekan Nabi contohnya kabeh hadis asu ngene ngono ora wedhus. Hadis yang kita sampean asu ta wedhus? Asu to? Wonten sing wedhus. Mau tok ta? Agama wis, si agama wis ngene. Tapi ra di rumah kok contone ketemu ning dalan. Tapi padha aku gak rumah Gus ngenteni ketemu ning dalan 100 tak rumah kabeh padha wae. Sembo alam. Enak ning Jawa sing sakral kucing. Mobil itu nabrak wong kadang rapati wedi nakal-nakal nabrak kucing. Paham jatuh sekolah baleni malih ya. Bener Sayyidina Ali, kowe nek wedi neraka, aja nyifati neraka, ya nyifati sing gawe. Nek sing gawe iki ngatur kowe didokno ya berarti didokno. Padahal sing gawe neraka rupane Allah niku ngekeki dalan carane kita adoh saking neraka. Utawa ihdinas siratal mustaqim. Mumpun ngadoh. Mumpun ngadoh nganti ra neraka. Ane nak terbang sing dhuwur, dadi ora kena mau kesetraka emosi niku mboten ora radius ketangkep. Terbang dek-dekan pas neraka mau napa innaha tarmi bisarori kalau kosong dadi pecahane neraka mbulate mendhuwur lah berapa puluh kilo. Nak terbang dek-dekan kan iki kesaut. Kesaut perkara. Ka'annahu jimalatun sufur. Jadi terbang sing radius aman apa. Nggih kok pesawat lah 30 kilo lah. Berarti 3.000 napa? 30.000 napa? Kaki pun aman insyaallah pun aman. Da'au hunalika subura la tatul yauma. La tatu aja bengok-bengok sira al yauma ing dalem iki dina suburon lan bengokan wahidan kang siji. Wat ulan bengok-bengok sira kabeh suburon kang kelawan bengokan kasiron kang akeh. Ka azabikum kaya dene siksa sira kabeh. Kula terusno ke cerita neraka panjenengan boten pati wedi dados ngeten kula niku ngertos ngaji niki kuwi dawuh Sayyidina Ali saaki-aki ayat fatakun iku jae akeh ayat fatakun ya ulil albab nek pancen duwe akal wedi mbek pangeran ya wedi neraka iku disebut Quran tapi jarang sing sering disebut wedi pangeran mergo pangeran sing ngelola neraka. Artinya kalau pangeran ngersakno kowe ora ning jalur neraka berarti adoh banget sangka neraka. Neraka mbok wedeni ku lha apa? Neraka iku makhluk. Ketika gak diinstruksikno pangeran mangan kowe ya ora doyan kowe. Padahal Allah wis ngekeki jalur iki jalur neraka iki. Dan neraka itu mudah dihindari tadi. Ittaqun nar walau bisik kitamro. Bagian riwayat la tahkirun najaratun tijaratiya walau firsana satin. Pokoknya sementing itu sodako, terus sujud, terus ngelafatno la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billah. Jadi kena anut sing dipandu pangeran, berarti tambah anut, tambah ngeduwi jalur nopo? Jalur nopo? Tapi nak sampean ranut, dia mau ya, taqabbal wa minna minkum. Jadi gampang. Lah niku wonten seorang cucune Nabi, putrine Ja'far Shadiq, jenenge Aisyah As-Siddiqah, putrine Ja'far Shadiq. Iku nak ndonga ngancam pangeran nganti ngaten, saking senenge, saking imane. Ya Allah, jika saya nanti masuk neraka, maka kalimat la ilaha illallah tak eret-eret ing neraka. Terus malaikat-malaikat tak maki-maki. Iki lho ana kalimat sakral ngene kok dilebokno neraka. Piye tanggung jawab? Jadi nanti gamane iku neraka kok ditantang. Kowe neraka ya gaweane Allah, aku ya gaweane Allah. Kowe wani ngobong kalimat la ilaha. Mesti rawani neraka. Mulane ngendikane Nabi neraka rawani ngobong asar sujud. Lan rawani ra usah mareki aja jajal sing.
Lho kowe misale tinju mbek tisen rawani milih jajal apa menghindar? Lah yo nak neraka rawani ora usah ngobong kowe langsung menghindar. Wong rawani kok jajal. Lah kula muga-muga neraka ora wani, aja kok jajal barang. Lan neraka kandhane iki nek rawani la ilaha ora usah jajal mlebokno ahli la ilaha illallah. Kula baleni malih ya. Neraka ora wani la ilaha illallah, berarti ora usah jajal. Nak jajal berarti rodok wani. Kalimat iki serapan terus diobong ning neraka. Omale tiyang-tiyang sing beto Quran, hamalatil Quran. Iku riyen kula nate cerita teng mriki. Surat Tabarok niku surat sing yoga wong saka disiksa kubur. Suatu saat surat Tabarok diapal wong dolim fasik tapi apal Tabarok lanyah tenan. Mati iki jak apa? Bareng apa diduduki mungkar nakir sesuai prosedur mergo dene nakal surat Tabarok gak terima. Bantah-bantah. Walhasil wong iya tetap digandemi mbek mungkar nakir. Jare Ki Jawa digodho. Ora tau roh kok muni godho ora ora. Mbok godho mbok pecut sing roh sok. Tapi ora ono sing muni pedang, kabeh muni godho, pecut. Mbok kok pilihane boten apa? Wah iki Jawa ora rowan tapi penak enak ngomong. Gua aku dhewe kadang kula ya bagian dari kiai, kadang ora rasane tapi sanut ngono ae ora roh. Padha ora roh. Enggak tak sama tahu krungu gak nak nuduh ini nganggo pedang mboten. Enggak jare nganggo apa? Ora roh. Dari alakan terus itu gede betul. Bledek ku pecute malaikat. Mbok ora roh. Mbok ora tertarik pedang malaikat. Terus ora kudu nyiksa wong iki. Terus surat Tabarok iki bilang, "Ana video fi aku iki ning jero iki wis dadi darah daging iki. Nek niku apal aku. Kena nutuk aku mesti kena aku. Nak nutuk dekne kena aku." Akhire walhasil bareng bantah-bantahan. Ana kalamu wa, aku iki kalamu wa. Kowe nak wani aku gak sopan. Aku iki kalamu wa. Akhire malaikat tekan akhir gak wani. Bareng gak wani tapi dekne butuh sapa nyiksa iku prosedur. Yo saiki matur pangeran. Bareng matur pangeran, malaikat Mekah disalahno. Kowe iku malaikat kok goblok. Wong karuan ana surat Tabarok kok siksa. Tapi tiyang niki nakal. Tiyang niki tuh. Ya tapi masalah iku kalamku, rupane surat Tabarok matur pangeran. Gusti, jika orang ini tetap engkau siksa lewat malaikat mungkar nakir niki, saya hapuskan mingkalam ika. Aku ra dadi kalamu ka boten paten ndur gampang dari terus. Jadi akhirnya terus surat Tabarok dikatakan surat waqiah, surat munjiah, surat yang menyelamatkan orang dari siksa kubur. Tapi syaratnya apal nganti mati. Masalahnya nek jatah disiksa kene ngono ku ya lali. Masalah perkarane kan iku. Dadi wong ngapal Quran ora bakal mlebu neraka, tapi nek jatah mlebu lah ape mati. Lali. Sing ben dites pangeran. Barang dites sebat but ora karuan. Padahal zaman itu sing makane lanyah. Tapi delalah iku nek ape mati ya lali nek jatah-jatah. Padahal tes-tesane iku nganti mati eling. Mana kita cuma PD pas semaan tak sebenarnya dia tes kedua, dites pangeran. Tes pangeran seperti ini wal akhir wal asri ya. Seperti ini waktu itu jadi waktu sobil hati waktu sobil perkara akhir ilal ladina amalu abdus solikan. Orang lagu maju tapi lalu waktu sobil hati, waktu sobil sober. Oh itu Jibril paling tersinggung. Ini saya nurunkan tidak begitu. Tambah semangat nyeksa. Oh ini berani berubah Quran dapat ya antem. Ngomong ya asline bulet agak ingkar terus waktu dan film komedi. Wayahe tak tudung yo komedi meneh. Serawan tersinggung malaikat. Ada sampean minimal kalau suwun iki kanca-kanca sing hafal Quran minimal lu nanti setor pangeran di salat mung teng dina. Nah kula pun nanti iki kula tak hadis iki teman. Wis pisan-pisan to. Mosok kowe ngapalno Quran bolak-balik semaan khatam tahu setor pangeran pisan mboten nanti. Pisan-pisan. Kula riyen nanti jadwal 6 bulan. Wae satu hari itu 2 lembar setengah. Nak kula lali kula bali nganti bener di salat. Di sama nak critani kira usah tersinggung urusan setoran Quran yang pangeran itu kabeh ku sholat. Niku tradisine Nabi para sahabat. Nanti ana zaman akhir jenenge jurusan Quran niku ora sholat. Tapi kunane kuno, nak sampeyan kepengin sing iki asli. Senajan tuh pisan-pisan tok lakon iku nak jenenge jurusan Quran apa? Sholat. Mulane ya ajual
wis zambil kumil laila illa qalila konsolat nisfahu awingkus minhu qalila auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Jadi anggere jenenge tartilan Quran iku dhisik kunane kuno mesti fit. Mulai itu kalau sebagian kiai melakukan tahlilan di Gutraweh, kalau cempunane kuno zaman Nabi nggak mau Quran tilawah, ini gue bisa. Lali ane sholat itu Quran dipraktekno, maksudnya amalia, tapi nak niat bersam itu bisa. Mulane pakai Quran itu ya ibal bizambil, bismillahirrahmanirrahim illa qalilan nisfahu aw unqus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil Qur'ana. Nah, terus Nabi praktekno. Ketika meraktekno ya Quran ku salat inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusai laili wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun minal ladina tak terus alima an sayakunu minkum mardo wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna fadla wa akharuna yaquluna faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Jadi agar Quran diwaca fi nulis masyhur ke Sidina Utsman agar bunyi khataman Quran fi shalat. Terus nah imam kita Imam Syafi'i yang berdalu khataman Quran bisa. Jadi yang bermaca Quran tilawah itu bisa. Datang zaman akhir kalau pesan tentang kanca-kanca sing hafal Quran senajan to pisan pun ada. Dhewean kesunatane ora dadi imam, nggih dhewean teng omah apa teng kamar. Ya nek bojo ora ngamuk lah kowe pas kondisi apik. Nek bojo ngamuk yo prai, pokoke kondisi kudu kondusif. Aja menang-menang istiqomah tapi ora kondusif. Ora apik, pokoke sing pas apa? Kalau nanti jajal itu hampir 6 bulan, 1 hari 2 lembar setengah. Kalau nggak paham saya ulang. Kalau saya lupa ya saya ulang. Kalau nggak paham ya saya ulang. Imam Syafi'i itu nggak paham Quran itu hanya 2, lafaz dasar sampai kabudut nggak paham. Cara ini saya itu memahami semua kursnya Quran kecuali 2, termasuk dasar. Maknanya dasar itu apa? Kurang animasi dari mana? Ya semua ulama mesti ada yang nggak paham 1, 2, tapi ini gue orang. Nah, kalau nanti saya kira paham, pahala saya itu nanti tadi juga tenang. Padahal kalau nggak paham, secara tafsir saya paham, tapi secara itu kersane pengiran dia kalau nggak paham. Maksudnya ulama nggak paham, betul nggak paham jenengan gitu, itu nggak paham deh. Nah, cara prosedur tafsir paham dia, tapi dia tidak paham. Andikan soal pengiran, aku yakin maknanya demikian. Contoh gampang yang dialami Imam Ghazali, dia pas baca ayat itu, limanil mulkul yaum lillahil wahidil. Dia tuh nangis. Ya Allah, ini cibiran dari engkau. Masa saya memahami bahwa engkau punya kerajaan ini ngenteni jenengan teng akhirat. Ayat itu zahirnya kan nanti orang-orang di akhirat itu ditanya Allah, sekarang kerajaan milik siapa? Terus mereka sadar lillahil wahidil. Bukankah ya Allah saya paham bahwa ini kerajaan milikmu mulai sekarang. Saya tidak nunggu akhirat untuk memahami ini. Betapa bodohnya kita kalau memahami ini nunggu nopo? Ya. Dan pemahaman itu pula yang dipahamkan Abu Qasim Al-Junaidi, Abu Yazid Al-Bustami. Kenapa kita takut neraka? Kenapa kita takut Allah ngenteni akhirat? Allah yang mulai saiki kok wedine sok mbek. Kita ini kan mukmin yang pecundang. Sampai wedi tenan ketemu pangeran nak jemben nang akhirat. Kuwatire dilebokno neraka. Lha kok Allah ya tersinggung to anakku saiki kok wedeni. Sesuk. Lha cara sampean Allah ana saiki to ora? Saiki kan wis wujud kan? Tapi wedimu sombeng. Jadi aku mau menanam, mau yakin Allah wujud saiki wedine. Sombeng. Lah iku Quran nomor bener dalam modal. Orang mau maca Quran ku piye? Kok wedine cek. Wong Allah wujud saiki, mulai dhisik nganti saiki, nganti sombeng, tapi wedine sombeng. Mane nek wedi pangeran itu mulai saiki. Lah iku maksude ayat Allah la jalla ahsanal hadisi kita bermutasyabih mataniya taqwa syairu min hujuril ladina sawna rabbana. Utawa dimaksud wa ya lihat alihim ayatu jadatuhum iman. Jadi nak wong men iki dari zikir Allah wajilat rubu disebut Allah wis wedi wajilat rubu. Mergo nak wedimu sok ben di lebokno neraka gara-gara wong wujude wis mulai saiki kok wedine. Mane kapan-kapan wis dilatih mulai sesuk dilatih. Gusti kula tak latihan wedi jenengan mulai saniki. Jadi sebenarnya ning akhirat wis ora usah di briefing ulang mergo wis wedi napa? Paham gitu. Terus maknane wedi neraka niku ngeduwi dalane ora kok malah njajal kepengin neraka. Iku anggere sampean sekali gak ning lintasan neraka nggih mumpun ada saking neraka. Berarti mun yuqarribuni minal jannah wa yubaiduni
minan nar. Mulane dungane Kanjeng Nabi teng Sayyidah Aisyah kan kula nyuwun ngamal sing marekno swarga ngedono saking neraka. Wau dubika kula nyuwun bawursa saking semua ngamal sing menjauhkan dari surga mendekatkan ke neraka. Bon kula terusno. La tatul yawma tubura wahida wa tuburan katsira. Kul ngucap sira Muhammad azalika. Ana ta te mungkon-mungkon kabeh ilmu guru dise barang kang disebut minal waisi sange ancaman. Wa sifatin nari lan sifatin neraka kuwi duwe api. Am jannatul khuldi utawa swarga abadi alati kang wida kang den janjeni sapa almuttaquna pira-pira sing takwa. Wida tegese den janjeni ha ing aljannah sapa almuttaquna pira-pira sing takwa. Jadi wong takwa itu bakal dijanjini mesti mlebu swarga. Kanat ana apa jannah lahum kedhe wong sing takwa fi ilmihi ta'ala ing dalem ta'ala iku jazaan dadi piwales tawaban tegese dadi piwales wa masiron lan dadi nggon bali marjian tegese nggon bali. Lah wong takwa iki kelas-kelasan. Wong Islam mesti takwa sangka sirik, tapi ora mesti takwa sangka dosa. Kula baleni bali. Semua ulama ijma wong Islam mesti takwa. Tapi nembe wedi saking sirik, tapi kadang mboten wedi saking maksiat. Tapi masalahnya saja agak ana kelompok sing nganggep wong Islam iki jek sirik. Lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mbon sampean anut kula mawon, anut umume ulama. Ora mungkin jenengan di penyakit sirik ora mungkin. Mbon sampean masih sering ning kuburan lah, senengake lah ora mungkin di penyakit sirik. Logikane gampang, paling wong senengake wong nganggur, wis biasa wae. Logikane itu ndak masuk akal. Kulo mun bolak-balik fatwa iki. Wong kafir 70 tahun, mbok 80 tahun, terus jadi Islam mergo nglafadzno napa? La ilaha illallah. Masa dengan kalimat yang sama kita menjadi musyrik? Mosok gara-gara ning kuburan, gara-gara nyepi, gara-gara nglakoni ruwatan la ilaha illallah terus jadi syirik. Bagaimana mungkin satu kalimat yang kafir puluhan tahun jadi mukmin, saya ke orang mukmin yang sama menjadi syirik dengan kalimat yang sama hanya karena salah tempat. Misalnya di kuburan. Lu soal kira setuju ziarah kubur, monggo itu hak masing-masing, orang setuju ziarah, orang sing ora. Tapi saya pastikan kalau sampai salah itu sampai syirik itu enggak. Karena kita min ahli la ilaha. Leung kafir tengek wae nang lafal la ilaha dadi mukmin. Saiki mukmin di kalimat la ilaha illallah darani. Terus kafire kok ndi? Sebabnya kafir itu. Lah paling banter ya darani bid'ah atau nganggur atau apa lah terserah kowe sing ringan-ringan pokoknya sing ora. Ya pokoknya sing ringan-ringan. Ya banyak nganggur tenan to. Sale pegawai negeri Senin-Senin ora bakal loro kuburan. Tapi yo ning kuburan iki macam-macam. Lah arang-arang ibadah. Tapi kena tentang ziarah kubur berlebihan itu ya salah. Kowe kudu seneng ziarah, tapi yo berlebihan. Kowe bakal berlebihan mesti elek. Kecuali untuk bati malah apik itu ngene jelas. Kan mergal ya, jadi jelas aturannya kan begitu. Nyata nih kalau sudah tentang hadis Sahih, kalau saya kebetulan istiqomah baca Sahih Muslim tiap hari. Selain dulu pernah saya hafalkan juga saya ngulang, jadi ingat betul. Kanjeng Nabi itu pas sepuh-sepuh, niku sering diutus Allah. Sama nak ngaji teng baki, nak badhe teng baki ra wonten babu Jibril. Napa babu napa? Jibril itu dulu tempat jagungannya Kanjeng Nabi malaikat napa? Jibril, mahbatu Jibril. Kalau masuk baki itu kan ada pintu napa? Jibril. Itu Nabi datang, malaikat Jibril datang di rumahnya Nabi. Ini hadis sahih tentang Muslim. Kata Jibril, "Ya Muhammad, kamu diperintahkan Allah antak dia ahlal baki wa tusallima alaihi." Kamu diperintahkan Allah datang ke baki. Saya ulang lagi, datang ke baki dan kirim salam. Artinya kita tidak bisa mentang-mentang tak Fatihah itu omah yoto. Dan aku podo-podo ngono Nabi kan bantah Jibril, ngapain harus ke sana? Tak Fatihah dari sini kan cukup. Perintahnya itu kamu datang dan memberi, itu hadis sahih. Jika kamu tidak bisa ngelah, guruku ora usah tak rawuhi, waduh tak Fatihah itu kok alumni elek. Sekali-kali yo teko. Tahun pisan, tahun pisan. Saya nak kula mati ra seneng jenengan tekan. Niku khusus nak kula khusus. Jangan khusus kulon misalnya jiban mati ora seneng ditilirukin ngene. Kulon pun yakin, sudah dirasa ziarah itu aman. Tapi enggak bisa kamu ngelak Fatihah atau umat do. Buktinya Nabi diutus teko teng ngendi, rawuh teng ngendi? Waktu salimah ali. Karena Jibril itu jagongannya di kamarnya Nabi, walhasil Nabi itu keluar. Aisyah. Iki cerita Mas, pancen nek wong wedok ku yo kacau yo.
Aisyah pikirannya itu cemburu. Biasanya Nabi ku ning gone selontongan daleme salat kok iki ilang. Fahamalat bil ghirah. Aku iku cemburu kaya ghirah Nisa. Akhirnya Nabi dibuntuti Aisyah. Mulane cemburu ya penting kok barang elek terus dadi apik. Barang dicemburoni Aisyah, khawatire Nabi malam jatahe Aisyah, tengene Zainab maupun tengene Maimunah kok Aisyah cemburu. Ternyata Nabi mengarah ke Baqi. Ketika tok Baqi masuk pintu gerbang jagungan Mbak Jibril terus Nabi masuk itu napa assalamualaikum daro kaum mukminin wa inna insyaallah bikum sampai Nabi terus akhirnya kalmuat diilah Nabi pidato ngendikan kayak orang yang wadiah, orang yang pamitan. Akhirnya walhasil bareng Nabi ada sawat ya sakit itu semacam nopo bayangan Nabi janggal itu sopo. Akhirnya dikejar Nabi ternyata itu Aisyah. Aisyah ditakut, ya Aisyah kamu harus jujur sama saya. Kenapa kamu buntuti saya? Aisyah jawab, saya ini terdorong oleh rasa cemburu. Jangan-jangan engkau ke istri yang lain. Jadi Nabi, masa kamu ngira Allah dan Rasul itu yakin, maksud yakin, masa aku suloyo. Ya tidak ngira, cuma cemburu mau. Tapi baru kayak Aisyah cemburu itu, riwayat Nabi ngelafat mau apa itu sama Sayyidah Aisyah. Kode ini kerungu Nabi ngendikan, assalamualaikum daro kaum mukminin wa inna insyaallah bikum. Makanya orang Wahabi pun tidak mengkiri itu, karena memang itu hadis sahih di Muslim. Lah yang tidak ada hadisnya pas kuburan golek akeh. Iku ora ono hadise, nah niku kangelan. Sing bela Allah ya kangelan. Kok meneh golek cebloke keris. Lah iku sing bela kangelan. Kalau sekedar ziarah kubur golek dalil aja gampang. Lah golek akeh. Lah golek akeh ning pasar. Malah gampang jelas golek akeh kok ning kok. Jadi nek pasar ramadi, nek kuburan mandi, nek kuburan malah dibodohi, ditanam dukune terus dikon dipo. Dukune pinter ra karuan ngakali. Padahal nek sing percaya lenek niku termasuk ora swarga diwiri napa. Jadi Nabi badhe kabudut itu berkali-kali teng Baqi, terus berkali-kali teng kene budi Uhud. Kal muwat fi'lil ahliya. Itu intinya itu memang jelas tentang riwayat niku antak dia ahlul Baqi ada hitop antak dia kamu yang datang. Makanya sekali-kali juga datang ke kuburan. Dan itu Wahabi pun percaya karena itu hadis. Cuma terus beda dengan kita kan. Lo coba kalau Wahabi tidak percaya kenapa di Uhud itu dibangun sekian fasilitas untuk orang menziarahi Sayyid Hamzah dan itu difasilitasi Wahabi. Nah yang beda dengan kita Wahabi wanti wong depro. Wah, terus lugu suwi mimpin tahlil, Wahabi ra setuju. Saya tidak tahu tidak setujunya apa ketertiban. Ya, misalnya nih gue nih daerah Mriko, nggak diulai kaji macet ya. Tiap KBIH depro dewe-dewe sak jam. Wah, Mekah Madinah. Macet. Nah, ziarah wali songo sak jam, masuk ziarah Nabi sak jam. Mesti 5 jam. Nah, kan Madinah macet total. Gara-gara tiap KBIH mimpin tahlil. Orang nak malaikat tersinggung. Misalnya Nabi dengan Allah maghfir lahu wa afi. Jare malaikat, iku wis jelas di sepuro kok aku ndongakno ngenyek wong. Dewe wong kok nguyai segoro. Said Hamzah iku mlebu swarga binasil Quran, binasil sunnah. Mung sayyidu syuhada. Mbok dongakno kowe sing ra jelas swargane. Lah iku nek Said Hamzah kok tersinggung. Oh ngenyek wong aku dibutuhkan. Malah masalah kan. Kowe dongakno Said Hamzah iku sopan nang lama. Lha nek kecuali kowe wong alim nak donga diakali kowe kena ate dongakno Said Hamzah tak akal. Lho kok dadi nanti kok dongakno. Lah aku donga ngene tok. Allahumma ali darajatihi wa itali lan barakati Gusti. Derajate kae sampe dhuwurno. Mungkin susuke kena kuah. Jadi aku ora ndongakno di sepuro, tapi sepuro ngenyek wong karo mati sari itu di sepuro. Wis tak akali kalau dongo itu diakali kan ini nak nganti gak mau ndongakno tersinggung. Malah repot kan. Jadi paham ya terus ngendikane Nabi kuntuna haitukum an ziyaratil kubur ala fazuruha fa innaha tudzakkirukumul akhirah. Aku dicek tau ngelarang ziarah kubur, tapi kayak saiki ziarah ben eling akhirat.
Tapi nak keseringan eling bati, paham ya? Lah iku susur bisa eling akhirat, be eling nopo bati. Nak sabit utame ini, wah kurang fit malah kamene. Jadi kurang ngene iku, ziarah sing dimaksud Nabi kurang ngene iku. Ziarah iku sunat ngelekno mati. Ya kalau dari ulama ya jujur ngeten iki kira ada kepentingan soal ngomong. Tapi kowe ngarang mubadi ya ora oleh yo mergawe dan anak bojo. Yo kok nentang ngono iki. Ya ora oleh. Lho hukume mergawe kok apik ta lek. Apik ya hukume apik. Ora oleh bodoni ini. Ya nak bodoni ora jujur. Bon percaya jenengan iki biasa mawon roh donya biasa. Dengan ngeduwi keng neraka carane gini wae. Terus senajan to sedekah sithik tapi diniati menurut perintah Allah berarti Anda menjauh dari api neraka. Gampang. Ini mergo neraka ora bakal wani mangan kalimat thayyibah, ya ora bakal wani mangan kalam Allah. Pun bicara. Mane syafaat Al-Qur'an itu bahkan wong ora sempat mlebu neraka. Jadi ngendikane ulama-ulama syafaat Nabi ngentas wong saka neraka, tapi nak syafaat Al-Qur'an nolak wong saka mlebu. Dina kowe seneng Quran, seneng Nabi wis sempurna, tambah do kon neraka. Ya tapi nak jatahe neraka lali lagi perkara. Lali. Nanti kalau suwun, mbok pisano, kalau suwun kanca-kanca sing hafal Quran, mbok pisano iku tau khataman pas salat. Mergo iku sing kuwarit ning Quran jenenge tilawah iku bisa. Jadi kumil laila illa qalila liswahu aw inqus min qalila aw zid alaihi wa rattilil Qur'ana tartila. Jadi Quran wajib diwaca tartil iku wis salat mergo setor mbek pengen. Nak ra paham kan? Nak ra paham kan? Nah, misalnya sampean wis yakin gak paham ya coba leni agak hatam-hatam. Lah nek ulama kan ra paham siji loro. Lah nek ulama ora paham kabeh. Lah ora paham kabeh niat iki apa. Nah, kan Nabi yang di bulan ini masyhur kan Nabi kermata ayat ini di bulan ini kenapa? In tu'adzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Nah, Sayyidah Aisyah yang di bulan ini ayat ini Abu Bakar itu kan gak ada data beberapa ayat yang ketika Nabi khataman diulang-ulang. Nah, Nabi jadi in tu'adzibhum fa innahum ibadu. Nah, Sayyidina Utsman apa? Jadi ada beberapa sanad ayat-ayat yang diulang-ulang. Terus Nabi itu paling tidak kuat ya kalau baca ayat niku. Pakai faida ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i syahid. Terus nah Bapak riyen kula anggere makmum salat subuh sama saya mesti maca ayat surat wasama idzatil buris. Kula riyen ya tidak paham ya, pokoknya saya makmum beliau. Tapi akhir-akhir ini nggih santri kula katangan saniki sing pun alumni nggih nak imam jamaah pas waras akan maca wasama idzatil buris. Tapi nak kesusu ya akan maca kulhu untuk ya terus. Ternyata setelah saya besar tahu sirinya adalah riyen wong iman itu disiksa. Jadi ashabil burus itu tiang mukmin disiksa tiang-tiang sing duwe jobong boto. Do rokok-rokokan, ngopi-ngopi terus wong mukmin itu dicemplungno. Nek dicemplungno diguyu-guyu. Buat sama idatin wal yaumil mau'ud wa syahidin. Kutila ashabul ukhdud. Ukhdud niku kubangan api, cara mriki ada jobong boto ngoten niku. Terus dibonyek wong mukmin. Nek wonge dicemplungno, sing nyemplungno guyu-guyu. Seneng. Kutila ashabul ukhdud. An-nari dzatil waqud. Genine mulat-mulat itu alihah qu'ud. Sing nyiksa iku nggo ngakak-ngakak. Wa hum ala ma yaquluna bil mu'minina wujud. Nyiksa nak ora roh matine kejet-kejet ora lega, gak kurang ajar. Dadi dekne yo ora kudu roh ora kejet-kejete. La wa ma naqum minhum illa yu'minu billahi al-azizil. Iku ijene kula dhewe Bapak. Saiki kowe iman apal Quran dikai dhuwit. Kowe ngalim ana wong ngekeki dhuwit. Dhisik iku wong ngalim disiksa. Wong iman disiksa. Mulane kiai saiki kecangkeman wae elek-elek kiai gitu. Dulu kita iman itu disiksa, dulu kita ngalim disiksa, dulu kita benar. Kowe saiki gak kowe jajal ngalim istiqomah jamaah. Wiridan jadi mursyid nara duwe makan. Kita sekarang kesalahan kita ini diuangkan. Yo ora elek ora minimal tahu diri kan. Dulu kita soleh itu disiksa. Saya kena soleh jadi duit. Itu sirine kenapa saya menghindari tamu saya dapat banyak ketemu jenengan karena
Sak goblok-gobloke kula cek kepengin ikhlas. Sak kliru-lirune kula cek kepengin bener. Karena kita sekarang itu tadi. Ki Hamid Pasuruan sing tope ngoten nate nangis. Sowan gurune, kula niku saleh-saleh kula piyambak tak nggo sangu mati. Alim galim piyambak tak nggo sangu mati. Sakniki tiyang nganggo kula niku koyo pangeran. Terus dhuwit kula kathah. Jari gurune, salam dhewe met guru sama. Jadi intinya orang-orang itu jangan kira Pak Hamid itu senang ya enggak. Nah, saiki kiai sing untuk doa itu dadi idola. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi ini kita harus evaluasi. Bukan enggak haram, enggak haram. Mun nak duwe kowe enak mboten haram tak jamin. Tapi tahu diri orang-orang dulu itu iman disiksa, saleh disiksa. Saya kira saleh. Boleh wayuane gampang terkenal saleh. Lha iku sing ditangisi para ulama. Riyen sahabat sing sepuh-sepuh sing menangi futuhat termasuk Abdurrahman bin Auf kula gak dari riwayate. Abdurrahman bin Auf donyane kena nggo mangan wong sak Madinah saking sithik. Niku diwakafno ning Nabi hampir semua, cuma Nabi tidak perses. Pas Nabi mun kabundut, intakola ila rafiqil ala. Sebenarnya saya itu paling keberatan bahasa Nabi kabundut. Tapi teng Indonesia belum bahasane wafat. Padahal zaman Nabi Sugeng niku ketika beliau diambil Tuhan, bahasa ulamanya apa intakola ila rafiqil ala. Tapi bahasa ini tidak populer. Sebenarnya bahasa resminya ahli hadis itu Nabi itu intakola ila rafiqil ala. Karena Nabi terakhir kabundut itu ono wae angel dadi wong Indonesia ngendikan Allahumma ar-rafiqal ala nama Allahumma ar-rafiqal ala. Abdurrahman bin Auf itu menangi futuhat sehingga dia kaya raya. Ketika kaya raya itu beliau sering nangis. Kula masih hafal teksnya. Dhisik itu iman itu jadi disiksa. Cerita Bilal gara-gara iman disiksa. Cerita Utsman gara-gara iman disiksa. Saiki kita itu famin naman enaat samrotuh. Ini riwayat Imam Bukhari. Sebagian kita sudah nikmati hasilnya, tambah soleh, tambah sugih, tambah soleh, tambah sugih. Seperti ini cerita. Di Said Hamzah itu mati ini dicincang, dimutilasi. Said Hamzah matinya tidak sekedar mati loh, dimutilasi sama Hindun. Masyhur kan, disobek perutnya terus diambil loh, jantungnya, dikunyah-kunyah. Lu mati ini dramatis ngono apa disarekno. Angger dikai kafan klambi sak kecekele. Dikafani sirahe ketok sikile, angger sikile ketok sirahe. Terus akhirnya Nabi mbek nangis ngendikan do'u hadal kafna ala rosi wis sirahe kafani. Wa do'u ala risi al-idkhir. Yo wis saiki sikile dikai alang-alang dadi sirahe dibungkus ngangge kain, ndak kain kafan pokoknya baju sekenanya. Nyun sewu sikile ngangge napa? Idkhir alang-alang. Leu dhisik ape mati wis larate ngono. Saiki kita wis. Kita sekarang dadi kiai mu enak apa? Ngono dirasani wong kok susah itu. Kita wis dihormati, disalami tempel. Sopo kan? Ngan kula nggih wedi nek sampean akrab tenan iki kira biasa. Niku sirine kenapa kok sebab tingati pandeglan nek tamu sini juga metuhi. Kata lagi yang dengan tamu agak. Iku sirine karena mereka ingin menjaga keulamanya selamat nganti napa? Tapi ada semua kiai kayak gitu. Banyak kiai yang milih ramah karena dia umat Nabi. Terus bangun Mbak Arwani dia ramah. Tapi ya terserah masing-masing. Terserah niat Allah. Nah, kalau milih tengah-tengah. Kadang ramah, kadang ora wis paronan ini. Tapi mun kula akali lah. Ning kula teng dunya di pekerjaan, kira-kira pantes urip. Ya anak bojo kula didik, bojo kula ya ora dinosaurus, ora gajah, dadi mangane ya ora akeh. Tak pikir ngoten, kula riyen dinosaurus sing mangane akeh ngono wae ya kelar urip, gajah mangane ngono wae ya kelar urip. Meneh wong wedok di warung piring. Dadi yo rong piring ra iso ngakeh mangan sik gobloke kan maksudnya niku. Dadi paham ya, dadi ikhlas harus kita. Dhisik gara-gara iman wa ma qawm minhum illa yu'minu billahi al-azizil hamid. Mereka itu mendapat siksa hanya karena iman. Saiki karena hal yang sama kita untuk nek tahu saya kecangkeman buangkune betul, saya kecangkeman itu. Ya gitu gara-gara ngalim, gara-gara apa jenazah kok ngarep. Bariku sangu paling akeh dik dihormati. Wis disangoni sing nyangoni sing matur nuwun. Kowe enak, kowe dadi zaman aku. Lho ngono sik kecangkeman. Pakane ngomong sithik lho, ora ditutuki wong wis apik. Dhisik dadi kiai ditutuki, disembelih. Saiki wis ora disembelih, tok sithik elas, nek ora disembelih. Paham ya? Jadi kiai zaman PKI ya disembelih.
Tapi sudah lega, udah males tuh Andorian sempat males jadi satu-satu lah. Tapi setidaknya kita tahu, kalau saat ini paham, mana alumni ini bapak sing sepuh-sepuh kalau kandani napas marah, makmum gitu ya aku susu mulai sekali-kali mau coba sama itu surat kesayangan bapak. Mengenai bapak Rian jarang emosi, dia pikirannya, kalau orang rambut mati ya itu, nih saya gitu ya, nah orang didugu ini saya jadi kiai kalau didugu. Zaman Nabi lebih orang menaik diusir macam-macam. Coba saya Hamzah dimutilasi karena apa? Karena iman kan? Nabi Zakaria dimutilasi karena apa? Karena iman. Hal yang sama kita karena soleh, kita terkenal soleh saja. Ayo Rukin saya ayo diangkat, digosipno jadi wali, nara terus melarate berakhir. Ayo, tapi yo ono gak sih. Tapi nek ngomong kula iso lho wong percaya. Masalahnya aku mau bohong Den, masalah. Tapi tak promotekno mau berakhir tuh melarate berakhir. Wong ngecelok wali teman akhir melarate berakhir berlanjut. Berakhir. Lagi sing kita butuh Joko ya. Kowe gedeng ya ora oleh takut. Kowe setuju ya goblok, wis biasa ya ora. Iku, kowe guling-guling gak riyen iku wong iman ngalami wa ma ana minhum illa billahi al-azizil. Mana pengiran ngenyek wong zaman akhir am hasibtum antat khulul jannah. Walam ma ya'lamillahu alladziina jahadu minkum wa ya'lamu. Sebagian ayat luwih ekstrem meneh. Kowe kok nyongkong mlebu swarga. Walam ma ya'tikum masalul ladziina qalu min qablikum mattathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladziina amanu ma'hu mata. Kowe kok nyongkong mlebu swarga piye? Kowe urung tau ngalami kok sing dialami nabi-nabi dhisik lan kaume. Nabi-nabi dhisik mbek kaume saking nemen entuk madharat, saking nemen entuk siksa, nganti nabine wis takok mata Nasrullah, Gusti, kula mun nabine jenengan ra tulung-tulung, saking kelene, saking terdesake. Lah kita ora tau ngalami gitu kan. Soleh setahun, wis sakit dalake setahun, sing bebas soleh setahun, nak ra sugih lho jodangan. Pemenang nak terus ana wong sing gosipno donga mandi langsung melejit. Pemenang wae pilkada melejit meneh. Wae pilek wong kula mbek dukun anak buah kula sing riyen ngaji kula wis sugih mbek kula mergo dukun. Mati disuwani Pak SBY, suwani milek-milek. Kula gurune gara-gara ulama kan si cangkem elek, ora payu, sugih dene. Ulama resikone kan kritik ana caleg sowan calon bupati, sowan kula Gus dongakno dadi. Ya nek cara pengiran muga maslahat dadi nek mboten kersane mboten dadi. Resiko ulama kan si cangkem elek. Akhirnya kan sinyal template males kan. Lah anak sing rodok dukun ana nggih kula jamin, mungkin kula wacakno nopo. Kok akeh kowe bangsa sing jawab ngoten niku kok akeh. Lah kene ulama ngomong ngono gak mungkin kan. Ngomongnya nganggo etikane ulama nggih, maslahat cara syariat nggih muga hati nek mboten ada ora. Ora menarik kan omongan itu kan. Enggak bisa diuangkan itu kan enggak. Kalau sering juga jangan apa, jenengan nak alim itu, kalau jenengan langit itu sendiri, tapi nak suge juga. Gara-gara kita untuk nobim, suge. Nak wiridan kadang disebut HI, untuk hotel Jakarta. Berwaya pilpres wiridannya nih kak itu, kasih mau musola. Hingga kini masih diyakini mustajab. Kok kapan jatuh aku curah? Jadi itu pengeran, bahwa wiling-wilingan nak kita zaman iman dhisik untuk siksa. Kita untuk ngene iki wis alhamdulillah. Pira-pira bengi ae ra ditutupi, ora disembelih, pira-pira dhisik. Dimutilasi saya Hamzah niku. Dimutilasi. Mergo iman jenenge kutila ashabul ukhdud an-nari dhatul waqt. Idzu ma'alaiha. Mana isket-isket diguyu-guyu. Lah mulane ben swarga iku ya ana dendam. Wajib pangeran anakno dendam ning swarga ngono wajib. Sehingga wong-wong sing mati ning ngene iki sampeyan gentenan kon delok wong-wong pasti siksa neraka. Wa idza marru bihim yatahu mazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihi wa idza ra'ahum qalu inna haula'i wa ma ursilu alaihim hafizin. Fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun. Alal aro iki yang buruk. Jadi pangeran itu ya pinter tenan. Jadi sebenarnya wong sing disiksa ngono iku diparingi hak dendam. Dikai permadani ning dhuwure neraka. Dijamin selamat ra kecemplung. Paham nggih? Baru diberi catat. Dikai kaca pengaman piye ora roh nek dhisik. Tapi dikai hak guyu-guyu wong sing dhisik nyiksa.
Jadi fal yawmal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Jadi kita tenang aja, sing tau ngenyek kowe guyu kowe melarat. Kowe dikai ya ngenyek dekne pas ning swarga, tapi nek ape mlebu ora ya ora. Jadi sapa pangeran toleransi dendam, sok ben wong sing mati ini disiksa iku dikai hak nopo? Dendam. Fal yawmal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Alal araiki yang dulu. Arok iku permadani, yang dulu ningali. Pokoknya diatur begitu safety lah, pokoknya aman. Wes gak bakal kecemplung ning neraka, kowe tak kei hak guyu wong-wong kafir sing saiki kejet-kejet ning neraka. Kaya mereka mentertawakan Anda saat kowe kejet-kejet ning Uhud. Nah itu juga jalur ke surga. Jadi nek kepen diobong, kok jalure swarga ora usah ngono iku. Lah umat Nabi ku swarga ora usah ngenteni diobong musuh. Mok mangkola la ilaha illallah daqolal. Ya. Wis penak mun itu mati Nabi ku penak. Ini kan abakat neraka wiling Kanjeng Nabi. Betapa mudahnya kita untuk menghindari neraka. Fattaqun nar walau bisikin bukan nilai nak tamrohnya, tapi nilai sanad pengiran berarti Anda menjauhi dari jalur. Melani dulani ala amalin yuqarribuni minal jannah wa yubaiduni minan. Jaza kan lahum fi ilmi ta'ala jazaan gadi wa tawaban wa masiran anggon kali marji antik sekon lahum fiha ma yashauna lahum tetep kanat ana apa swarga lahum kedhe wong apik-apik wong mutakin fi ilmi ta'ala jazaan dadi piwales tawaban wa masiran nggon bali marjan ing sikon lahum tetep kedhe wong akeh yang dalam jannah mau te apa waya sauna kang ngersane sapa ahli jannah ing mak kepen apa keturutan khalidina hale langgeng kabeh halun najimatun hal sing tetep kana ana apa swarga kana ana ewak duhum mazikira kana ana apa wak duhum den janjine ahli jannah mak perkara dikira ala rob yang atas pengenan sira wak dan iku janji matulan kan iso dipertanggungjawabno. Mana kan kena dituntut ya pangeran apian tenan. Kemudian ini pangeran wis iku janji aku kena dituntut nek ora nuruti. Mane bener Aisyah As-Siddiqah. Gusti nak nganti kula mlebu neraka kula labrak neraka malaikat sajenengan. Mosok wong kalimat la ilaha illallah mlebu neraka. Sing ngene labrak ya sapa. Lan ane neraka iku aja nganti sing kejet-kejet dadi iso labrak malaikat bareng. Ana kejet-kejet kan gak sempat to. Pokoknya jangan rokok medium tinggi lah, terus dengan itu sing jadi iso nglabrak barang untuk tiga. Ala robika wak dan janji makrulan kang den iso ditakokno mesti dimintai bertanggung jawaban. Janjine Allah meniki yas aluhu takok utawa jaluk ing hadal waqt sapa man wong wida kang dijanji sapa man bihi lan hadal waqti. Rabbana wa atina ma wa'atana wa rusulika. Robbana tu pengiran kita wa atina kula aturi maring panjenengan kita mak perkara wa kang janji panjenengan kita ala rusulika ing atas ibad utusane panjenengan. Atas alu utawa jalukna hu ing wa'at lahum kedua ngake sapa malaikat rupane malaikat ndonga kanggo ngapik-apik Robbana wa atasilhum jannati adnil lati wa attahum wa man sholaha min abaihim satrus. Jadi intine kita iku enak. Terus niki sebagai napa? Kalau nginjang insyaallah boten ngaji terus kalau malam Selasa boten ngaji terus hikam sing biasa ngaji hikam kalau ngaji nginjang Senin nginjang iki kula mun napa pas badhe acara ni bapak kula di kula pesen nggih pokoke agama niki gampang kowe ra njaluk sepuro wis njaluk sepuro mek para malaikat alladzina yahmiluna al-arsya wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lil ladzina amanu Rabbana wasi'ta kulla syai'ir rahmatan. Jadi kita niku wis enak. Malaikat ning langit bumi rina wengi njalukna sepura wong sing iman. Mulane sing penting iman kita ini kita jaga. Angger iman mbok jaga iku dengan sendiri niku ora niat donga wae malaikat donga. Niki dongane malaikat ning langit bumi donga wong sing iman. Mergo kita iman wis aneh, mulane kula mboten pati seneng. Nek wong mukmin sering donga ora pati seneng. Sing penting ngaji. Dengan ngaji ku imanem tambah. Nek imanem tambah malaikat langit. Mergo malaikat ku roh imanem wis wong aneh tenan. Wong ora roh pangeran langsung kok iman. Ora swarga neraka langsung kok iman. Mane masyhur teng hadis sahih. Malaikat dinyek lah mek pangeran. Kowe iman kene apa? Wajar kowe roh aku roh swarga neraka. Tapi nek wong-wong iku gak roh swarga neraka. Kok iman? Jadi iman kita mek malaikat dibanding. Sifat kita wong ora roh kok iman. Mulane malaikat akhire kebebanan kon dongakno wong sing iman padahal gak roh. Sing dongakno ora malaikat papan bawah, allazina yahmiluna al-arsya wa man hawlahu malaikat hamalatul apa? Malaikat papan atas.
Dungo, ben kita di sepuro dosa. Di sepuro. Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan iman faghfir lil ladzina tabu sabila kawaqihim adzabal. Jadi kita didongakno sebagian dongane waqihi musayyi'at. Jenengan jogo tiang-tiangmu saking mlebu neraka. Wa man taqis sayyi'at yauma idzin faqat. Niku nak sekedar iman. Ketambahan jenengan ngalim wis ora usah istighfar ya ora apa-apa. Sak dunya njalukno sepuro. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta khitan fil bahr. Wong alim ku sak langit sak bumi kabeh ndongakno wong alim suwe di sepuro pangeran nganti iwak-iwak ning tapi tidak ada alim sekarang repot wah nek malah repot tidak repot kan yo rekor mungkin wis lemes ono syarat alim tidak ada repot lan kok jogeman niru wong alim wis kok dari istighfar yo tiru aku semantep dijalukno sepuro wong sak langit bumi khatal khitan. Jadi ingatan ini ceritanya, tapi sampai tidak usah. Tapi ini cerita hadis okay. Suatu saat ada halakoh di masjid. Yang satu bakat halal haram. Wah ini haram, ini halal, ini caranya tawaf yang bener. Ini caranya tawaf yang salah, pokoknya bakat ilmu. Yang satu yang masjid itu itikaf mendungo, ya Allah, kalau paling ingatan, ya Allah paling ingatan. Ketika Nabi masuk masjid, Nabi dengar semuanya yang ini yatakallamu nabi halal wal haram, yang satu yatu nampung. Tapi aja tiru jelebok ati to niki kula mau cerita. Senengane kok tersinggung. Kok tak cilik. Nabi komentari, kulun ala khairin, semuanya itu baik. Mergo iktikaf kemungkinane loro, sing sitok ndonga, sing sitok bagas napa ilmu. Tapi amma haula fayatuna wa ta'ala insya ajabahum wa illa mana. Mereka itu hanya berdoa ya tepat-tepatan nak Allah ya kersa nyembadani nak ora ya ora. Tapi wa amma haula fayu alimuna nas al khairah. Mereka itu orang-orang yang mendiskusikan kebaikan halal haram. Wa inna ma itu ma'aliman aku tugasku dadi nabi yo mulang halal haram. Akhirnya nabi bergabung sing mulang. Mulane nak wong alim tenan iki nyuwun sewu yo rada ati jarang wiridan perkarane wis bingung. Paham? Jadi kalau aku senane kok anut wong alim. Maksudnya nak kula rapati wiridan aja nurut, terus kok. Gus Pak ora tau wiridan cangkem, ora tau wiridan yang pangeran terus. Senengane kok anut sing gampang. Paham ya? Jadi Nabi akhirnya gabung. Lha kula ngrasakno tenan. Kula ngrasakno kasus toa. Kabeh kotak. Segi 4, sepakat ya, Ka'bah segi 4. Terus Hajar Aswad itu sanggup ae cara mriki sisi Nawawi. Cara nyontokno Jawa paling gampang apa ya? Sisi wetan lor apa ngene gitu. Gak cara wong perasaane wong Jawa. Wetan kidul apa lor? Kidul wetan. Dewe ora ora ngene kono bingung. Tapi wetan sepakat ya. Tenan ta ora? Tenan. Lah itu kan ada orang yang lebih dramatis, tapi tawafe rasa. Sing dingin-dingin saja malah nopo? Barakai ilmu be ora ilmu. Begini kan, syarat sahnya tawaf menurut semua ulama nih. Dari Hajar Aswad itu kan jailan al-baita an yasari. Jadi posisi Ka'bah harus di sisi kiri kita. Paham ya? Jadi kamane Ka'bah harus di sisi kiri. Di sisi kiri kita. Jadi muter dan posisi Ka'bah benar-benar di kiri kita. Kata Fathul Mu'in juga kata Ya'natul Thalibin yang dikarang Said Bakar Sato, seorang Said alim. Ini putune wonten sing urip teng Sedan, ngene. Said Habib Bakar Sato ndek kakak jenenge Umar Sato, ndek anak jenenge Abdullah, ndek anak Said Hamzah sing dikholi terbesar teng Sedan niku putune sing aran apa? Ian, putune kakake. Ini daerah kula agak wong alim, saya alim-alim wong Mekah, di teng daerah kula, mboten teng mriki. Yes. Ini gak ada nyewa mau gampang kok ya, pemain transferan. Makanya ini pertanyaannya, jika ada orang dramatis menjadikan Ka'bah bena sodrihi, saking dramatisnya, itu tidak dihitung tawaf, dia harus ngulang, kalau tidak tawafnya tidak sah. Jadi misalnya Rugen tawaf, saking senengnya Ka'bah dikeloni, terus mesti dadane ditempelno Ka'bah, terus jalan merayap, itu tidak sah, karena berarti Ka'bah ada dari sisi kirinya, tapi pas nopo dadane. Padahal kesannya kan lebih dramatis kan, mergo dempes Ka'bah. Misalnya dadane fisiknya ditempelno Ka'bah, terus jalan merayap.
Itu tidak sah karena Ka'bah tidak posisi kiri. Maka kalau melakukan itu dia harus mengulang yang dia salah atau tidak sah. Mulane tawaf apik sing gak dramatis. Lah kadang wong awam sange dramatis seneng. Napa? Nempelno dodo teng napa? Ka'bah. Sebenarnya ndak harus jailan al-baita an yasari. Jadi kita jadikan Ka'bah tetap sisi kiri kita. Lha iku baru kayak ilmu lah. Zaman Nabi itu didiskusikan apa didiskusikan. Lah ilmu itu cek ditampa ra ditampa tetep Allah seneng. Mergo Kanjeng Nabi tukang mulang halal haram. Tujuane Quran diturunno ya al-fariq bainal halal wal haram. Lan kula nu jarang. Tapi kalau nak kasih khatam mriki gitu. Wiling-wilingan lah donga itu penting. Tapi ya sering wiling-wilingan sing penting ngomong halal. Sampai sebenarnya halal haram didominasi tiang-tiang liberal dia rasa sendiri ada halal ada haram tapi ditasaru ala wahid. Tapi kita tidak memang ngomong sendiri. Jadi kalau suwon tenan, jadi bakat ilmu penting. Lah anak wong alim bakat ilmu tenanan terus ikhlas. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta khitan. Wong nak ngalim tenan ikhlas sing sak mbinyo langit bumi ndongakno nganti iwak-iwak nih. Nanti kira usah niru wong alim sing jarang istighfar kan, istighfar dhewe. Senane kok niru. Jadi tapi ini guling-gulingan. Ya karena tadi kadang hukum niku mboten masuk akal. Mestinya cara teori kan sing dempesno dadane Ka'bah luwih sah luwih dramatis. Tapi ternyata sing sah sing jailan al-baita napa? Anyasa. Iki sing muter. Paham ya dadi kula suwun kok wong alim ngomong terus sing ana sanate tok Rasulullah ngeduin rokok itu cukup sedekah senajan to titik, cukup sujud. Bukan karena ini melawan neraka, tapi setelah Anda mengikuti jalur itu, berarti jalur ini menjauh dari neraka. Jadi Anda melakukan ini qarribuni minal jannah wa yubaiduni napa? Minal jannah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi.